lho, iki karo bapake diunggahke. Tuku sidane tuku 5. Iki lho lagi pencolotan gak bablas lho. Ayo mah lompat kali ngene. Enake lur. Wis mbuayang nang ngono kuwi sajake ndane enake ngono. Wah lala. Spesial. Rek spesial rek. Lho. Halo lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dulur. Lagi apa iki lur awan-awan lur sampean? Iki aku lagi ndelok-ndelok kandange abrakku iki lho lur. Kate wayahe nukokno gedhek iki wis dadi kaya ngene lho. Lho, karek ndang-ndangi iki pinggir-pinggire iki engko njuk karek ngekeki undak-undakan digawe rake, gak ngono ta? Iki kandang bekakas iki lho. Oh iya, ana sing ra ngerti nek kandang abrak sing ngerti aku dhewe. Kandang abrak iki lur kandang bekakas kaya dene dandang, wajan, terus ana alah ya wis ngono iku lho, abrak-abrake Bandung sing teko lemah-lemah barang ngono kae lho, iku didekek nang kene, cekno gak kudanan, cekno aman. Aman teko apa iki, Men? Aman teko Aman teko udan lur. Dadine nek ana udan iku cekno ora ketampes-tampes, cekno ora ngrusak bekakas. Soal banyu udan iki landhep ngono lho. Pas dandange mlumah kebek. Nah, kebek banyu ora moro-moro digawe wis bocor ngono. Iki botol gedhek pira, Kong? 5. Botol gedhek 5. Lah iki engko saiki ayo melok aku ya lur ya. Delek gedhek nang ngene kono. Aku kira ngerti jenenge lur. Tapi aku tahu liwat nang kono kok ana bakul gedhek iku apik-apik kono kae lur, alusan. Kong ditukokno sing kulitan wae apa, Kong? Sing kulitan wae kan ya apik ya. Dadine gak gampang kropos ya. Nah, ngono lur, engko tak tukokno kulitan wae dadine cekno enak engko. Iki enak lur iki meniki proses iki. Lah, iki kan ditingkat-tingkat ngene, iki ana, dhuwur kae ana. Dadine engko nek njukuk iki bagian cewek-cewek tok, iki bagian dandang tok, iki panci tok ngono. Nek golek iki cek gak mumet. Nah nek campur dadi siji iki alah. Goleki sutel wae 7 wulan lho ora ketemu. Kaya mumet ta? Wes salah iki akhire Pak Bero aku mumet iki terus digaweke iki. Dadi meneh kandang abrak sing kono kae dibongkar, ganti nang kene yo ana undak-undakane ngene iki le munggah. Men nek cara adire kae iki iku melatih otot kaki, cekno sehat. Dadi munggah modon ngono. Ya wis ngono wae ya lur, tak tinggal dhisik. Ayo melok aku ndolek gedhek nang ngene kono kae. Mangkane ra ono jenenge dadi kono kae ngono wae. Kong tak tinggal dhisik. Ayo lur, iki Mbak Nuri Datul iki. Melok mau jarene wong iki. Lah iki lho lur, nggone gedheke lur. Ayo lur, melok aku mlebu iki lho. Lah Ibu. Nggih, badhe ningali gedhek. Iki jenenge gedhek lur. Pinten ngeten iki, Bu? 85.000 Oh, per lembar. Hak lembar ini pinten meter? 2 kali 3. 2 kali 3. Berarti bener Pak Bimang yo? 2 kali 3 6. Nah, 2 2 kali 3 6. Oh, ini 80.000. 85. 85. Nek niku 80.000 Oh. per lembare. Oh, nek sing lah. kulit lebih mahal. Lebih mahal. Ukurannya sama. Sama. Nek niki sami mawon ta niki? Sami. Oh. Hah? Kulit coklat. Ini kalau Oh, nggih. Nggih Bu, nggih. 160. 160. Aku bingung lho ning ngene iki terus digalekno sing kek apa? Pak Ben njaluk 5 dilebeni siji ngono engko beke kurang. Iki ae lho, Men. Heeh, wong atase wong digawe ngarepan ae lho. Engko diobongi sik. Cek mbrubut-mbrubute ngene iki ilang, cek ketok alus. Gak ngono ta, Bu nggih? Kok kobong sak wite? Kobong sak gedheke. Nggih, Bu nggih. Apane to? Diobongi ngene lho, Nu. Lho iki ngene-ngene iki lho, Nu. Kan iki ngene iki yo dadi nggon sawang penting brindil. Nah, ngene iki lho. Mus nek dobong mosok ora kebrongot kabeh po? Ya ora dibrongot kaya mek ora ngene-ngene oh ya. Wis iki ya Men ya sing ngene iki ya Men ya. Pun kula sing ngeten iki mawon, Bu. Nedhi 6. Kula dipilihke sing sae. Iki lho, pilih sing apik-apik anyir. Lah ya mangkane kuwi. Wis lor lho, iki karo bapake diunggahke. Tuku sidane tuku 5. Lho, iki kulitane siji engko digawe ngarepan. Nek sing iki dienggo iringan ngono. Wis daripada engko bapake kesasar ada bareng pisan wis. Iki kayu tok lur iki lho. Kayu apa ya nek ngene iki? Bambu iki kayu apa iki jane lho.
Cengkon wis ya. Hah? Papan sing kuat iki papan. Papan sing kuat niku papan apa, Pak? Nek sing didamel dandanan niku. Wah, iki sing kuat iki ya iki. Ha. Oh, iki kandel ya iki. Lho, koyo ngene-ngene iki lho, Lur. Sing papan-papanku kuat. Geblabakan. Seneng. Mboten. Dangu kayune. Nggih, Pak, nggih. Wah, terus nek Kalimantan niku nggih, Pak, nggih. Iki lho, nggo gawe nganu banu. Kira lupat kirang setengah. Apa Banung? Wes iki tambah papan blakrak iki lho. Tambah blabak Lur. Iki lak critane wingi iki tak delok iki kok nggone Mas Dino iki mburi kok wadahi kunci-kunci, paku, graji iki kok koyo ting semprak ngono lho. Saiki tak tukokno iki engko cekno didandani mbek wonge yo. Cekno dienggo wadah. Lho. Tuku iki. Kandile tuku. Mbok, Pak niki ngene pundi jenenge, Pak? Sentolo kali bondol. Sentolo kali bondol. Yo. Sinten, Pak? Di Karto Kadim. Oh, di Karto Kadem. Jenenge kok cek angel lor. Mumet ngrasakno. Oh, di Karto Kadem. Sik lur, aku tak nutukno milih iki lho, Lur, blabakan iki lho lho. Iki wis dipasahi pisan karo bapake iki dadine wis halus-halus. Lho. Lho kok ndure kok cemet pecah. Non? Iku cae malah. Sae, tapi ndure kok pecah lho, Pak. Sing Sing iki ta? Oh, iya ya. Nah, wis iki lur wis tepak iki. Pun gangsal niki, Pak. Nggih, nggih, Bu. Wis ya. Oh. Weh, mangke kersane Du. Wah, saged, Pak. Rasa iki omangane oke kok mosok ora kuat nggawa. Ah, jan. Kan mantan mbak-mbak pabrik. Wah, mbak-mbak pabrik niku saking rasane. Wes Lur, blusukna nang jerone ngono kae wae. Sisa lek kurang engko dikirimne diling-iling dalane ya, Mas. Ah, sisa dadi nek aku telepon wis sampean karek ngirim. Ya Lur ya, wis ngono wae. Wis kepenak. Wis, ayo saiki mulai yuk. Ngenteni Mas Jaluk naleni nomor iki lho. telepone. Ya? Jaluk nomor telepone Banu. Ono notane ono kok niku katrok ngono ngene telepone iki ono nota kok ya. Ya Lur ya. Wis ayo. Lah iki Lur, gedheke wis teko iki dipasang karo Pak B. Lho. Anu ya 3 meter beneran iki. Oh. Atel aku iki kakek ora lali tuku. Ora. Sing kulitan kayak ngarepe kene, Gong. Iki. Pas. Wah. No, iki meneh iki ngene lho, iki undak-undakane urung dadi. Iki lah hal-halah. Dicelokno iki ta? Moneta ta? Moneta. Tiga tanggapan. Monata. Monata, mbok karo aku ora kenal e. Iki meneh critane iki lho, munggah ngene iki yo engko kene iki sak dikek undak-undakan. Lho nyek njuku abrak ya ning kene iki, dadine penak. Iki tingkat 3 iki ya, Kong ya. Jarene si Elis ngene, Kong. Sini sore iku dikek kasur ae, Mbok. Jare ngono iki turu nang kene iku kamarku jare kono. Kamare abrak jare njaluk dikek kamar. Iki nang ndukur kene iki nggon dandang-dandang, cara sing nang dhuwur iki sing ora patek kanggo bendina. Ya sing nek kene sing kegayu-kegayu iki sing bendina dikanggokke, Lur. Ya kene iki ya dikek ngene maneh, Kong. Sing nisor iki sing berat-berat. Iki kene nisor iku nek tataan meneh apa ora, Kong? Kayak tataan ya. Ya sak meneh ngono lho, Kong. Ya ta? Apa menisor? Yo langsung ngene. Langsung menisor ngono ya. Ya wis gak usah ngentek ireng gak usah. Gak usah aja nisor-nisor. Wedi ono ulone gak ketok. Iya, engko wedi ono ulone, Kong. Lah, iki lho lagi pencolotan gak bablas, Lon. Ayo main lompat kali ngene. Ya Allah. Heeh. Iki oleh papan Kayu apik iki, Lur. Kalimantan iki sore. Nih sore ki wingi aku oleh kayu Kalimantan, Lur. Dadine ki yo karang yo sadar diri. Overload. Lekmu gak kene lek gak kayune kuat ambrol mah bahaya. Sebelah kene ki ya, Kong. Kene kan ya. Kanan kiri lho. Dadi enak, Lur. Awak dhewe. Ora bingung. Heeh. Dadi awake dhewe Lur nek munggah njujuk iku enak. Sebelah kene ya ono, sebelah kene ono, kok sebelah kono ya ya, Kong ya. Heeh. Nah, Iki jenenge gudang abrak. gudang abrak Lur, dudu gudang garam lho. Ya kono ya tempat telu kono. Iya padha ae. Oh iya iya. Siap yo. Kayak pasang lampu Kong, ning golek bengi aku cek gak bingung. Bidak bengi nek gak ono lampune peteng. Kayak lampu loro ngono ku ya. Wis Kong, wis tak tinggal masak ya. Ya. Aku masak kikil,
pedas ora wae. Yo dirotokno sing suwe menko. Yo, tak rodokno suwe cek empuk engko kena dige pangan. Ambek lontong. Ayo Lur masak Lur nutukno kae mau Lur, ayo Lur. Wis lanjut iki. Lah wis Lur, masakne kene iki wae yo. Iki mang kikile bareng ya wis tak godhoki kabeh. Karek engko nyarup ambek bumbu. Lah iki lontonge tak godhoke dhisik. Tak wadane kok tak godhoke. Tak wadane dhisik Lur. Dadi enak nih nggae lontong dhewe Lur. Aku iki Lur wis suwe seru gak masak kikil iki. Kapan ya wis suwe ya men ya. Tahun wingi saja ya kan Bu. Alamun kaya tahun sing winginane maneh ta men kok ya. Ya ora sampe tahun-tahun ta, tapi ya wis suwe ngono lho Lur. Dadine iki kepengin ngono lho, dan yo mangan kikil, pedes, kecut, seweger sajake ono lontonge ngono kuwi lho. Wis ngiler aku urung-urung iki wisen. Lontong kikil ki senengane Pak B Lur. Pak B ku seneng apa meneh jaman nuntune sik rasa. Waduh, senengane ku tuku lontong kikil ae. Lontongnya dilebokno ngene iki Lur. Ngene ku metuntung dhewe. Nangke wae guneni ae sampe 3 jam ta 4 jam ngono iku. Iya, awet lontonge Lur, mbok sampe menesuk kira-kira mambu sampean. Wong atase yo nganggo kayu. Nek nganggo LPG paling yo entek 3 ta 4 kono. Nek kayu ngono wae Lur, wis sak taneke pokoke. Wis Lur karek nandangi kikile. Dirit gede-gede iki lho Lur. Sik sajake ku luwega mangane yo. Tuh. Enake Lur. Wis mbuayang nang ngono ku sajake ndane enake ngono. Lah iki bumbu kikile Lur, ana brambang bawang, laos, ketumbar, kencur, kunir, kunci, juang pokoke ana godhong jeruk, serai, godhong salam, lombok abang, kemiri, ketumbar jinten yo. Engko tak dekek nang deskripsi, cekno gak lali yo. Saiki tak uleke dhisik. Nah, iki ketumbar jinten lada kemiri iki diulek sithik. Iki kayak brambang gorengi rek lho. Suwedep nek brambang goreng dhewe ngene iki. Genggongso iki ya Lur ya, brambang goreng sik. Tuh. Lur iki bumbune ya. Dilebokke ngene iki. Wake seru bumbune. Wah iya wong karang iki engko sak kuali gede men lho. Ora tek lembut ora apa-apa ya Lur. Lho isek runyah-runyah ben. Sedep. Diulek soalé ra Iya. halus nemen. Gak iso halus nemen, ora apa-apa. Iki serene dilebokno Lur, godhong jeruk karo godhong salam. Wis wong sone sampe tuanek aja sampe gak tanek ya. Kudu tanek. Wis tuanek iki Lur, saiki dikeki banyu ya. Wis saiki wis dikeki banyu karek kikile sing dilebokno ya. Wah enak iki kok rek.
Oh, mantap, Rek. Ya saiki diganti nang kuali iki ya, Lur. Cek ono kuahe. Iki kok banyune dumepno dhisik, kok nek wis umop baru kok kikile sing wajan mau dijegurke ya. Umop Lur banyune Lur. Saiki kikile tak jewegurne. Bismillahirrahmanirrahim. Mbok iki gak yo sak kuali dhewe, men. Kayak apa iki engko, men? Wow. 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 Mantap. Iya, wis jegur kabeh lur. Wis lho, sak kuali temenan to. Lho, ngene lanjut terus ana dudoe. Sakmene akeh iki lho. Wis lur, iki engko nek wis umop langsung tak jarke ning kene iki wae, tak pindah kayu-kayune tok ae ya, cekak mblono cok alik mah ya wis empuk ya. Karek ngenteni lontonge. Nek lontonge engko sik rada suwe ya. Lontonge enggak 4 jam bakal diluk mambu ya. Mantap iki mendu, men ya Allah. Masak apa, Mak? Makmu iki masak kikil iki lho. Kon arep ah? Arep. Rasa lur mambu lur. Masak sopo ya aku ngono. Lah wong kon wong alas kok ya medon barang iki lho apa? Ya luwe. Mambu masakan enak ya modon lur. Merapat. Kilo delok tak lho. Lho. Ya Allah. Lho apa iki? Genyur-genyur delokna lur. Walah ya, nek ngene aku kok melok review ya, Mak ya. Nek ono ngene lambemu melok review. Ketepakan aku gak ngonten lur iki dino-dino ngene iki gak ngonten. Iya, soalnya Mas Farid kan prei. Lontong barang lho. Iya lho kok. Enak nek wis koyo pemain nenek temenan iki. Ada wis lur, karek ngenteni umop kikile lur. Saiki aku tak ngombe nodem dhisik. Soalnya nodem iki sing mengatur dan menyetabilkan gula darahnya Banung. Yo ben supaya tetap stabil kok. Soalnya kate mangan kikil. Hah, nek wis ngombe ngene iki rasane lega ngono kaya wong ngono wis ra ndek utang. Lah ya apa lur, soalnya aku iki pokoke kudu ngombe ngene iki lur. Soalnya nek gak ngono, wediku nek gula darahku iki kok ora stabil. Mari mangan melonjak ya wedine ngono iku. Terus sampean kabeh iso nang ngene iki ora melonjak-lonjak, ora melompat-melompat. Sama gak lali ta, lek tuku tak elingno balik-balik yo. Iki yo mingkur sekedar ngelingno sampean kabeh supaya gak lali ngono ae. Nek tuku nang ngone toko online official store Nodem sing ana logone mall. Nek gak ngono nang ngone Apotek Jawa Timur. Nek gak ngono maneh nang ngone Linge Banung yo. Aku ngomong wis kalem-kalem lho rek yo. Dieling-eling, pokoke sampean kabeh aja lali. Nodeme karo mangane diatur. Ben supaya tetap stabil ya. Wis lur iki lontongnya wis mateng yo, tak entase. Wo, iki wis pirang-pirang jam lho sampai ana sing pecah ngene iki lho. Ayo rek nyelirit. Lah lur iki wis mateng, wis mari adus kabuah, wis seger. Ngenteni lontong iku lho. Kene. Nah. Iki lho sayure lur. Ayo. Jangane. Iwake lur. Wis kalah bakul lontong kikil. Lur, monggo lur, delok lur, kimplah-kimplah. Kimplah. Enak banget. Mantap. Wis saiki lho, piringe ngendi Kang? Piring endi? Kok Kang Men Mas Bam. Piring ambek iku. Lupa.
Wes Lur, aku saiki tak bakul dhisik ya Lur ya. Ayo, bakule sampeyan nempel lontong nang kikil. rene. Iki bakule lontong kikil. Tuh. Aja nggih. Iya. Lontongnya separuh. Kikile separuh. Alhamdulillah, kayak saya Lur. Lontongnya ayu nih ta Lur, delok ta lho. Menul-menul. Ya menur-menur teman kamen lho mencolot dhewe sampean. Lur, tak jukukno Pak B dhisik Lur. Luh, kayak ngene. Walah, aku yang ngiler Panong, cepet Panong. Kayak brambang godhong. Kayak brambang goreng. Terus dikecruti jeruk ngene, Bang. Walah. Enak. Wes enak temen monggo Lur. Sambelnya Sambel sithik. akung. Ya, sambel titik ayo Lur. Nah, wes. Ya, Kong. Wah, iki mantap iki. Guyur-guyur alah menggoda banget aduh. Akhirnya Aku aku sih. Kau nak Bam? Iya, Rek. Ya, apa Bam? Yo, Bambang dua. Gunjluk. Kunjuk sih. Gunjluk. Salah Lur. Ini Lur, wes Iki, pasti Lur. bakul temenan iki. Ceritane kate metu nah dipangani ngene iki apa kok ya gak sida mangan Lur. Yo. Ibu hemat. Ya bener toh, Ibu hemat. Sambelnya diperes dhewe. Enak Lur temenan Lur. Sendok. Iya katanya alun-alun ngeterno bocil-bocil iku lho. Bocil-bocil iku Gidro? Lur. Kepengin ndi, Mak? Nang nggone apa sih Manunggal festival? serta. Apa iku Apa jenenge? pokoknya Mbuh ngono aku iku. iki karang wong tuwek lho ora ngerti manunggal-manunggale apa gak ero aku iki. Nang pameran. Pameran. Wes ngono kuwi ae nang pameran kuwi. Aku jaga ya, Bu. Tak kintlu. Alah. Iki jeruk iki diperes dhewe iki Mbak Reva iki rek. Sambel titik ae ya, Nduk. Iya. Terus aku titik aja. Segitu semene ae. Yes. Yes. Ya. Oh. Ya, iki sendoke. Iki Ya. iki nyilak itu. Iya temenan iki aku wis gak sabar lho Lur. Gak di video ngono camplok ket mang. Iki banu rek. Iki kok godhonge katut sih Lur. Wah lah. Spesial. Maskote rek spesial rek. Lho. Wis kaya ngene iki terus apa kate gak pengen rene. Ono tunjange Sing ngono pengen rek. rene. Sambel rek, sambel ora kari. Oh. Luwak. Wis iki jeruke digowocer nang ndukure kene. Enak tenan iki Lur. Monggo Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo Lur. Kaya seger tenan Lur, Seger sik Lur tenan, tak campure sik Lur. Campur Bandung sambel. Iya, sambel iki cuang par ngene kene gak dicampur gak seger rek. Enak kan? Empuk tenan. Wah, enak banget, Mak. Mantap pokoknya. Jal. Tonjo. Empuk, Ref. Enak, Nduk. Kan yang dodol kayak gini gede. Njak iki sing dodol Bandung dhewe, sing gede-gede kaya ngene. Lur, delok entalah. Gundluk lek cari Bandung. Bismillah. Mantap. Langsung hilang, Bam. Kok rasaku sakmono gedene kok langsung hilang lho. Gulune kok taralon. Gulu kok corblok. Rasaku sing diuntan mau kok gede lho, moro-moro iso Mantap. ngeplok maneh. Enak Lur temenan Lur. Kudu menelek ono sing rene. Request iki Lur, temenan gak nyesel, enak banget. Iki sing kurang iku rek. Celmek Apa? makan. Lah iki ono rokku mau lho. Cek koyo tebel menor ngono lho ya. Serbet-serbet. Serbet iki lho, serbet. Serbet digedruk metu. Sendok garpu. Alah, wis ngene wae saking enake kok ya Lur ya lho. Iya tapi enak banget. Loh, kuntluk enak Lur. Disiram ngene, disedot.
Harus mlebu sak garpune iku. Mantap. Nah, Pak Dewa cerdas kok. Mantap. pewedes. Wedes, Seger. kecut, seger, panas, gurih. Wah, campur dadi siji. Enak tenan. Mantep. Dua. Oke, Kel. Mantap. Pedes ya, nampol. Mana masak apa enaknya? Apa ya enak ya? Mau saiki sak warung bakal badokan kita mbak gurung kepikir. Enak Wis opo kok ngono? bengek. Enak kok bengi ae. Janduman nang kene mbek ngopi-ngopi, mari ngono mbek mbakas panganan menisuk. Yo. Iya, pokoknya kok bengi aja ana sing mangan. Nek duwe iku utuke encer. Heeh, diempet sik. Nek luwe diempet. Aduh. Yang ini ki lek wareg lek langsung logor kabeh. Lemes kabeh. Kalau pecek anyar. Alhamdulillah ya Allah. Enak Wareg banget. temenan.